Ini sulit ini. Ibu di depannya. Apa kak buntel bikin tak sandalnya mbak? Dua ala yo malah ribut amat kau urip. Angin. Iku di tengah deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Hari ini aku mau bantu temanku kirim barang, mau packing karena dia mau pulang Indonesia Raya Merdeka. Ini ya, ini tadi. Nah ini pakai Billy Bala, loh Billy Bala. Ini kita mau packing. Ini aku di rumahnya majikan ya. Karena ini si neneknya meninggal, jadi cari majikan baru. Tapi alhamdulillah sudah dapat majikan. Ini ya. Oke, kita packing. Iya, barangnya sih oke tiba. Sing ndek jero koper. Ora kok tokno sik mbak nih. Banyak sekali barang. Oh ini lek kerdusnya gak sedang. Cuma piring-piringnya pasti. Barang sih oke. Masih banter arah apa mbak? Apa jenenge? Barangnya sih oke. Kerdusnya saupil. Itu bagian loro mbak. Jadi dari ini. Ini. Ini wis padha ae lah ngene ya padha ae. Iki lho. Ini ya. Heeh. Ngene lho nih, heeh, padha ae. Kene, tak cek lho. Karo tul kijem apa? Karo tul kijem. Aduh, barang isi sama nih kayak. Masih banyak begini barangnya besti. Karo nggak ada pulpen ya mbak nih, nulis soal alamat ya mbak nih. Engko lek wis mari nulis baru disolasi. Bayu gluduke lon mendunge. Cilik. M. Cilik tapi sedang mbak. Aja ngomong sedang. Cilik sedang. Kapan lek telepon? Yo ora telepon. Piye? Hah? Piye lek komentarne M? Ya sampeyan gowo nang Billy Bala itu. Ada koper cilik ngono ya? Ada koper iki. Kok koper cilik. Ini koper gede to. Cukup mbak lek mek sak koper iki mbak lek turane. Ora, men kan mbak mungkin pakai tanggal 2. Sama kan umben kan sama wis ndek ejen to. Tanggal loro. Heeh, aku suwan nang tanggal loro. Minggu ngarep iki sampean mandi. Lek wis nunggu iki wis lek wis sampe senyume kemayu ngono wis. Aku minggu meneh anu. Minggu meneh aku mulai bengi. Mandi sampean. Anande menggunung kok. Ah, Mbak. Gunung tok. Gunung iki lek sapa? Dewe. Lan kedel kayamu. Ini sulit ini. Iku di depan. Apa kak buntel bikin tak sandalnya mbak?
malah ribut amat kau urip. Angger. Iku di ngono Dek. Sini kan juga. Jadi dia gitu apa? Ini sedih kok enggak sedih. Terus kayak gini. Planting. Nasuang. Barangnya oke. Salah aku juga karena jatuh cinta. Seharusnya aku sembunyikan diriku. Aduh, wis nih, wis full nih. Oh, sudah saya direpok no nih. Tapi kan gak iso dulu. Jadi saya ini lho nih. Dari sampai paket mana juga sing sing tangan tuh. Apa ketimbang Enak timbang pokoknya. apa cek apa ketimbang pisan barang iki. Anu nih. Woi. Bukan itu nih. Ah, kita dulu minggu. Menisan. Boleh ini nih. Aku mau iki. Enggak, aku cuma ganjel iki lho nih. Ngene. Ben iso. Yo mbok liyane timbangan iki mbak cek kego. Salah ono wong ngewangi malah dindok-indokno iki. Kamu aku mau iku sama iki. Piye ngene iki jenenge? Kilo aku mau ngene. Piye Besti? Aku juga karena jatuh cinta. Kita tekan nek kene itu. Pipiku anu. Ya kilo tipis, kilo Kilo tipis. wis monyong, Kilo tipis man jare sampean kan golek tipis iki kilo tipis. lek wis monyong ki angel nih. Ah, tanganku. Lek wis monyong ki angel, iki gak iso lho, iki lho. Kan gak wis mesti foto. Bisa tenan. Iya meneh. Ya dulu ditutupi aku. Makane ta nyambut gawe ku yo nglumpukne dhuwit. Ojo nglumpukne Alah, wong sampean ya nglumpukne gombalan ngono koncone juga. Ya sing Ndi? nek ben minggu sampean nyangking kan sak troli-troli iku apa, Mbak? Bukan ora beruang iku. Tapi kan iso doae gombalan. Enak nih. Ya kate kok anu paket meneh. Ya di mana sampean sampean besar-besar nih sing anu.
sebenarnya yang aku gak arep susul nih yang memiliki. Ternyata barangnya masih oke guys. Jadi nggak tahu nanti mikir lagi. Mikir lagi. Wong cilik munggawe seng-seng. Iki lho dari kurang maju. Lah maju. Lho kan melihat kok itu mah ngono. Apa mas? Iya. Wes aku kok ini suwe. Di anu isolasi kok. Iya, heeh. No, Wes ah. wis. Ya, tolong. Kabeh iki. Mau iso dhisik nih alamat ini. Nah, ireng. Ya ayo ditutup Mbak kok iso nakon kok dhewe. Aduh, kali-kali iki lho ngale. Pak. Awas masuk. Aku buat isolasi nih. Masih bisa lho isolasi. Itu cukup enak no. Bukumu lho. Samane sampean tak kon nggae alamat iki dhisik. Endi bukune iki ndi? Iki tulis Nama terang. Iki penerima ya, Mbak. Iki apa iki? lho. Mbak disuruh salah wis baguse temo ya. Wis Bilbal. Loh. Di jero koper gak ono isine no ni. lah iku mang katokne rene mang. Yo gari sak koper iku lho ambek sing dhek nganu mang. Kon mulai wis. Hah? Gak kabotan